ya selak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemain lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja kon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Kae betutut kae raine kae. Ayo gak rene. Modar ora. Mbok kaya liyane. Modar. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi matur sembah nuwun. Iya. Ko sing wadon seniwati ayane mlungkur Sinom ya ijik penak ya mak. Wah, kowe aja ngece karo tembang-tembang biyen. Piyai biyen ki nek ngripta tembang direwangi prihatin, tapa brata, poso. Mula karyane tekan seprene ya apik-apik nok. Ya ora bakal luntur dimakan kemodernan zaman. Ya pancen bener ya. Iya. Nek saiki mung sak gebiaran ya. Kartonyono medhot janji ya wis diajar Kartomarma wis ra nganu. Iya ya mak. Mangga, ya.
setyane kelakon setyane kelakon ring yo kono SMS nok wae yo nderek bila sungkawa ya nok SMS saka sapa aku ora ngerti jenenge ning nomor saking ngefene ro awake dhewe nganti adoh-adoh kepengin nonton ning malah dompete ilang kabeh surat-surat ilang waduh ya wis laporan wae karo bapak polisi lah iya ya wis muga-muga ketemu ya ngger iya monggo musim udan iya anggere musim udan atau miwiti udan niki mesti laron iki mesti metu no iya lampu padang itu dirubung gegremet ngene iki ngono ya mak iya aku dhewe sok ora ngerti iki esuk-esuk mesti sosok ana sing melepuh dadi dompo ngono kae iya kan pahaku enggak mulus lagi mbok ora anarkis no tuwekan ya aneh-aneh ora mangga dintekke Mbak Ayu monggo ana yo jenenge Cengkok Next Ibu Sunyahni. Wo. Sama kuwi cengkok andalane Bu Nyahni. Iya. Sesone Ayu undang dijenengi sapa? Nyahyem. Sapa? Nyahyem. Ora nyani ning Nyahyem. Iya. Matur suwun. Ki susulan Nawalana ya nyuwun lagu Caping Gunung saking keluarga Madura. Oh ya menawi kepareng badhe kula slirani piyambak ingkang wonten amplop bagianipun bucange endi ora tak cek ya nyuwun mangke kula badhe nyirani piyambak nyuwun sinden setunggal mangke kula sawer piyambak. Wah iki matur suwun keluarga Madura ya
Lah iki gandeng sing nyuwun caping gunung ki loro no. Ya piyai saka mau sing nawala sing wis tak aturake ya saka oh ki wonten ingkang nyuwun Sriuning. Heeh. Mbak Elisa, oh nggih matur sembah nuwun. Pak Sugiyati sing anu security saka apa Sri Gedruk mau no. Iya, kalian oh iya monggo diaturake, Mak. Saiki Mbak Ikasike sing kepareng wis nampa saweran 500.000 ming sak putra Nusantara. Iya. Pendapatan sinden naik drastis no. Iya. Saiki anggere wayangan mesti transfer. Iya. Ora apa-apa ya bejane dhewe-dhewe kok. Mulane wiyaga ki nek dikon maju duweti sinden maju esuk mong mbok sapa ngerti transfer kagem Pak Kiswan. Nah. 1000 gang 100 rupiah. Agem tumbas salep. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nah, iki anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek mbengkerut ya di seneni. Diapa? Pripun toh? Kan pripun? Aku kira tau nyeneni sinden. Aku tau apa getak-getak sinden. Mboten. Ah, wis tak kepenake kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Tak sewake bis kowe tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep jejeri kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Ora, lanang do lanang aku ya. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ah iya, wis sir-siran lho wonge pisan iki. Wis apa-apa. Ayo, diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Nika kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, iya kuwi wis 2 dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, wingane bengi ya ora lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa tak nek tak lilo-lilo denge ming talele cung meneng anakku sing anane ngono kuwi. Nek sing putra Nusantara ki ana bawane barang no. Ya, kuwi penak kuwi. Iya. Penak 500 ora penak. Ora, aku karang aku. Nyambut gawe kudu mlaku sak mas ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Lara. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya. Kira anakku aja pijer nangis
Piyai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik. Ha iki ya Piyai Gunung Kidul Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Ndek mben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga. Kudu mlayu. Iya. Gugu. Ha iku wong iki ora putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan Dusun Galih. Nyun lagu Podang Kuning, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah luar biasa iki jan. Heeh. Aku kok menggo liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunare. Malah bingung. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang kembang rawe digedruking keng nembang Mbak Lian Sindu. Ya, kok diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Ora nding 500. Buat administrasi Dalang Seno 100, Bupras 100, yang 500 monggo kersa Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur suwun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya wong ta sing kok dia ta apa. Jongpong ta sing aku ta sie. Yo terus ke.
Ya, matur sembah nuwun. Wah, penak to no nyambut gawe iki anggere tememen niate nyambut gawe senenging piyai akeh ku ya termasuk ngibadah. Ya, mula rezeki sak nggon-nggon. Ya. Nyambut gawe gersula. Ya. Atine ora seneng. Oh, ya rezekine ya ora bakal sempulur. Ngono ya, Mak. Iya, mau nyambut gawe iki di kepiyek-kepiyekno mula aku nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak Duka, kula nyuwun pangapunten sak kalangkung kathah kala wau dipun tenggo wonten ing transit nanging panci kula bablasaken wonten wingking kelir. Kula nyuwun pangapunten, Pak. Awak kula niku sekondas tekan sikil niku wis keju kabeh. Iya ya, Mak. Iya. Mula ya tak nggone ngaso ben bengi iki aku iso sigrak, iso kekuatan full power. Iya, ngono ya. Heeh. Mbangane aku sok-sok liyer-liyer nek mayang iki. Iya. Yo dibacutke arep katur sapa meneh. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki no. Yo monggo. Mbok menawa ki piyai IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya ora apa-apa. Ulah iki nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti basane ya doa dong injo. Bejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun gen kula, nek gen kula mangke kula ora iso mayang. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Kula ngangge mik. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura pamun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa raya. Saderengipun kula nyanyi nebang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek kleru nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Tak dingoni negara. Oh, nggih pun nek. Wis malah ora dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten sak pados hasil. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Dipun sareng mboten napa-napa mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau gi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nek kok iki di DP karo. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki mangke. Sugeng dalu, Pak. Wah, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak ye. Aja nyagat caping gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijengleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Monggo. Neno kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno semanten. Saben dalu. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang Kelip-kelip. Oh nah. Durung, Mbak. Sabar, Mbak. Durung dijengleng, Mbak. Kesusu jenglan. Mboten napa-napa. Lho, iki alon-alon mawon. Elisa. Nggih.
Iki para rawuh sawan kene do maklum, simbah ki ninggal tanah Jawa 40 tahun ki mbok ngono jenglengane kleru ya wis ora masalah. Saking remenipun dateng Budaya. Budaya Jawa. Nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, bila wayangan. Oh. Lah kapan nanggap? Ya genceng tese siap-siap kok nggih. Lah nek ten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Wah, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, ning mboten napa-napa lho. Nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Nggih. Insyaallah kali keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lagi. Amin. Amin. Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning tangga dung Waduh, boyokipun nggih. Waduh niki nek gapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah maden niki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. kembang wae weteng gunung Kaget lho Pak Seno, kaget lho niki pun sepuh lho. makin ndak tugel niku. Iki didukane kalih bocange nak tugel wilahan ini. napa nek mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Sing Napa-napa. penting nggih nyambut damel. Gamelan niku tugel pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa. Nggih. Pacitan sarwi Goyangke, Mbah. Yo. Pragoto, Mas. Lawa. Ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten ger. biasa mboten gujek mic. Hah? Gak biasa pegang Oh, gak biasa pegang mic. Nggih dikulinaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane Mbah Sukani lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Padalang? Mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok. Nggih, ya wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Panas udan panas wes Ampun melorot ke balik. Panas. Ampun niku sampun niku wau nek. udan panas udan sih. Piye? kula biasanya udan panas sih Nggih padha mawon jane. Panas udan Udan panas aling-aling. Aling-aling. aling-aling capek gunung Kira ngisa. Misowa capek gunung. Ya. sip Yosip no. bisa ikut ke Madura ya Iya dong. Pripun? Pripun? Jelas. ke Madura ya katanya Oh, beres pokoknya. Natyan wadon sarta lanang
Inomane banyu bene. ya sukses Mbah Sukan luar biasa Yai Sawan ning Madura 40 tahun ora lali karo caping gunung nak ya ngono ya mak iya ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh ngono ya iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih Mbah Lah kula nonton panjenengan terus teng streaming kala wonten Karang Rejek nggih rikala wonten Silo nggih nonton kula nggih Oh foto riyen Oh, foto. Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen Foto. iki teng panggung Pak Senoman. wah foto kali ora gedek-gedek foto kok gedek-gedek nganune blawur mengke sirah sampean loro Mbak biasanya mboten dados nak ngoten dados ayo ayo sa mangga Dek jaman yuk Dek zaman berjuang jar kelingan yo oh yo meno jarene wis menang keturutan sing yo sinande-nande ya neno Sekar bisa nyawa gunung desa jadi rencana yo yo
Semangat ya. Nggih mboten Pripun, Mbah? apa. Semangat to, Mbah? Semangat engko ora ketang medun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare Mbah ora usah kesusu-susu. Mung suwe Niki ngagem mek, Mbah. Ajeng dosa tahun. pinten? Nembe? Dosa tahun. pitung dosa 70 tahun. Wah, Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol swidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah. Panjang Ning pun yuswa. paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang lungguh karo-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Iya. Nyanyi-nyanyi napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik Oh, lho. nggih. Ingkang pun beton botol niku lho. Sing kula mboten remen niki. Pripun, Mbah? Ngaler ngidul ngetan ngulon beto botol. Nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Rusak. Monggo. Syukur bisa Nuwun Mbah Sukan. Nuwun Mbah Sukan. Mi bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Tindak ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih, insyaallah benjang menawi dolan-dolan. Madosi Mbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh, nggih, nggih. Naminipun nggih mung setunggal menika Mbah Sukan. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Minjang saged pinanggih malih. Ya, ngono ya Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh, lah yo ngene iki lho Jul ora wel. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Panjang yuswa Mbah, murah rezeki nggih Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Oh, lah luar biasa no. Iya. Ayo umur 7 dosa kok mlakune wis isih kaya ngono lho. Iya. Nyak. Jan luar biasa. Iya. Monggo oke lho sing umur sewidake mlaku wis rekoso wis. Heeh. Tanggaku kae umur sewidak kok lambene ra gelem meneng ming wah. Anggerane ditapuk dhewe. Iki ngopo to ya? Mbok meneng ngono. Meneng sila terus wah. Dilokke dhewe nek wela. Iya, matur suwun ya, Mak. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake, Nok. Ya, pancen ngono. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundutan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen, Nok. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono piye ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika.
lajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula ampun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegeng ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Mantuk kok diombeni obat mumet. Ngajak banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Kyai Kulon kan ngomong nah ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Tuli urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik, ya. Terus saka Brasil, saka Gagal, ya. Lan sak piturute, ya kabeh pokoke Jerman, terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane Kembang Rawe tapi nek Rika ora seneng Kembang Rawe ya sing disuwun karo Mas Cacak nggih cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki Nggih, ana cara ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreane Kamsahamnida. Nggih. Kamsahamnida. Iya. Kamsa. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya, ya. Tuli beda kaya Jepang ya. Kaya Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya. Merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Ayo. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak undang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke Kembang Rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas linggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora semono. cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya dhisik cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titras nane piyang rama. Ditresnani Biyong Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya Simbo. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya ma tamu. Iya. Ngono ya, Ma. Dipun gendong kawer. Sit kusik disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki.
Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Klunyonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih. Iki meh pada kali mriki dusun meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tulis sing anang-anang ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih wutah tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya kaya kowe lah. Pun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Jenengan pun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Nah, berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Nggih. Terus Rina wangi dipun kudang Rina wengi dipun kudang. dijunjung Waduh, lan disawah dijunjung lan diuncalno. masa diuncal Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. sawang Iya. inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak masa nangis kewer-kewer Iya. Le nangis nganti kewer-kewer. tulung parikane banyu masan Ya, tuli didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. nggih di Monggo. gedruk-gedruk nggih Digedruk nak. nggih Iya. nggih alon-alon nggih kula dereng biasa digedruk Tuli nek alon ora gedruk jenenge. lan apa Genjot. Iya. Ya iyalah. dikepripun Lah iyalah. Waduh bayar. lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk jebule urung epas Iya. gedruke kula maju mereka mundur Tuli kudune rika maju ya karena maju terus dadi gedruk ya? ya jadi gedruk mbok kompak Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Monggo gedruke. mangga Mas Mangga ya. Cimalang kaji. Cimalang kaji. Cimalang kaji koko peluk. Cimalang kaji. Cimalang kaji. Cimalang kaji koko peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Ikut Susu rendang. mangga dikudang Pak Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lagi rong dia lagi. Hari
sakdale witane longgah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sakdale witane longgah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno atiku digawe lara merapi akabi salane hati atiku digawe bingung kentake mawar tresnaku wis kadung buyar mula-mula wong tresno ora kena nggo sembrono yo gaspol ya caritane wong seneng tunggal sakdale lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno tane wong seneng tunggal sakdale witane lungguh jejer saben dinane saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno atiku digawe kembangin mawar tresnaku wis kadung lawa tresno ora kanggo ora matur nuwun Mbak. Kalian anapa saweranipun mangke nyuwun Mas sing asta streaming nika sing nganggo topi nika enggak oh nggih matur nuwun nggih Mas nggih nggih sing jenggote kaya sing jenggoten dawa ya Mas ya iya Mas Indra nggih sing nyekel operator streaming Dalang Sena ya wis ditransfer lumantar panjenengane Mbak Lian pikantuk jatah 500.000 ya 500.000 ya
Matur suwun, Nak. Ya, dibacutke neh. Ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Mbak Tatin engko nyekar podang kuning, Mbak Ayu engko prahmen ketoprak karo bojone. Ya. Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya, ya bener. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ah, ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Ora ming kruwes-kruwesan. Wis wawe-wawe sing lanang wis wah. Soalnya sing dinceng kudu bojone kok ya. Sama. Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti dari itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprakan iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Pak? Cara apa iso ngapur kok bocah. Iya. Ya jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya, podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ket? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipetheti ming. Wis asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, monggo. Iya, Tin. Aku Saben dina mikir manuk. aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Lah ya silak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja kon wetenge. Apa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Alah ciut. Nana Mikir manuk podang. jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Angger 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, ning kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik. Ya Mas, ya Mas. Lho, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Karo kae, meso males aku kae. Iso komentar kae sik cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mereka? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok.
Nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikat bu lute benda ya mangga podang kuning ya yuk esok awan ning omah wis ora kerasa
kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jane. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Mboten nyuwun. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi ora apa-apa. Alhamdulillah. Iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kowe saya melu abut. Ya rasah disawang. Engko nek nganti kebablasan lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sinden malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tos ya mau. Ya madhep mburi ngono bojomu nyopir nang ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo Kabur no. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ora. Ayo iki ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Bayu nih. Iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat Ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane lek ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empone. Kae betutut kae raine kae. Ayo gak rene. Amudar ora. Kaya disuarani ngono kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wae. Endi to mau ki ya? Ya, oh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu, suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah, iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbah iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya. Ngadeg to semangat to. Kok rasane. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane yo. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae. Tutuk-tutuk, Pak. Kentok-kentok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki e. Lagi digraji. Iya. Arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dhek munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek tan pundi nika? Tan Trenggalek napa nggih? Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika ngebut Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Surabaya. Wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat.
Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Loh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit lagi ngapa? Menyopir. Tetap keblokan iki. Todok, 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 todok. Wah, telutur, telutur. Lho kok nglutur to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak ngenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok ta Pak niki? Bae suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto. Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh Kang Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan ngono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo ceplok Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketok ya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Hah? Ya cek Sumintene seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati. Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sakarepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jawil-jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marayat iku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kuwi maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasa nganggo sanepa sik werna-werna. Kok cikik to? Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu. Waduh. Lah iki ki wis tak alus-alus. Saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa?
kebayang-bayang ki. Piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis ya monggo. Ra kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? oh lah bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Wah, Tresno marang aku. serius. Ana 5 perkarane Kang Mas. Siji. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh ento wong wadon? Wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Lambat. Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus enten. Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta Kang Mas. Wuta mesake, Pak, wuta. Lho, maksude ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang Bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Hah? Sapa? Langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing biyen wis putu. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah kok sampean ki payu? Apa ya ora teko? Kok payu? Engko dukun ya? Hah ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kalingan napa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to nyeyop to. Kapan? Loh, sampean lali ngeyop ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Hah? Kalingan ora, Guys? Kalingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya, udu kowe kae. Niku kula Kang Udu. Mas. Udu. Lah jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik Ning lencet jase kuning. gedhe. Lah nika jenengan le pompa kebantaran. Ya coba yen to dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun to? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Kok ditembangke? Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa, Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak Gundulmu apa? Lho pripun to? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyondro aku wae ora iso. Angel ya kowe dicondro.
Wis nembango. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang apa? Ora kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Ugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Tabatiku takkan pilu. Aku kok malah nangis. Wah sombong. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. ya. Oke bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune wis gripis. Ya, bacotke. Bacotke diajar. Pluk. Ten. Anggup jiwa Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya? Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning ngarep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacotke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya lesmono sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem napa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg ta. Lah kuwi nyajenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Aku Oh nekat. iya, berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Neng kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uang. Iki rasa dipepet-pepetke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Kira-kira ganti sapa?
langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis, nek kono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Amodar ora kowe. Yo, bacono sik kene menembang. Wis, rampungno sik kene menembang coba. Sawangan to kae Kang Mas, lintang kae lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Wah, kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Kowe ngeyel kok kowe. Profesional lho. Kae lho lintang kae lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok. Oh dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Oh lah mripate siwer ya. Oh iya. Nah, padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora weruh. Ning klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Oh ya anggere kerep digandeng kok Subrata ya gandengane lho. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ge nembang. Apa? Kang Si. Tanganmu kok halus banget to kan Mas? Iki gelo. Ana garise. Kudu iki telek iki. Wih mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sampenane bojomu biyen ndek urung entuk kowe kok. Mulane tangane ana kelek kok. Bendina anggere mung usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kang Si Nadya. Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten. Kula. Aja mak-mak sik to. Lah Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare nang kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak mentani ning kono. Oh. Upama aja mundur-mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Hah? Kegledak kok Oh keglebak. iya, Kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sender lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi Rukmi kuwi rambut. Rikmo kaya rambut ya. Tartamtu sampean keringetan to Kang Mas, kula lapi nggih. Mriki. Oh alah, Jan. Kok keringete nganti sak jagung to ya. Bagus lho. Lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wes dembe dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Ben delap. Tartamtu
Ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Heeh, ora iki. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyaluk ganti uang. Cangkeme ayo kok dikucir. Ibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa Aku moh. mbok Aku moh napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyak aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debyong Alim. Oh, Rama Dik Adipati Debyong Alim. Dikdya ngalim. Rama Debya ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing geter ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to khusus. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane ki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ana upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora Ora ya. Bojo wedan. Kita aku tak kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggon nembang. wah. Nggon khusus. Ya ayo mrono. Ah wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Kang Mas. Iya nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Yo. Lumampang. Mripate napa Kak Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik ta Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sak dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Ya ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nilake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa? Setiap saat
ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen ora amat ten hah amat ya gede banget iki lho amat ngene kok wah aku ora isin aku waduh isen lingsem lah ngapa atase putra adipati kok arep dadi bojone wong desa lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho delok sikilmu mlethek ora ora ombole mlethek suwe-suwe ya iya lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora wis hah rampungno nggonmu bawa temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wisan ya aku ditampa ya iki wis rampung gitu Pak manut suminten urang lunga kok suminten hah turuk Rodok apa? kayak serepak troro gedhok Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. kowe aja kaya ngono ten aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama Mbak aku ditampa. ora iso nampa ten aku Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk aku ora iso Ayo to Kang. aku ora iso Ayo to. aku ora iso ten Iso. Aku iso Kang Mas. terus wong subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon yo baleni sawas iki engko nyrimpet aku klumah Ora apa-apa klumah kok tak tampa. ora ten ku aja edan lho ten Alah Kang Mas. aku wis dipasangan ten Purun nggih. mah aja ora ngono kuwi to Nggih Kang Mas nggih. ora ten Mbok Kang Mas mboten ngeten Ora. to Kang Mas. golek wong lanang yo ten tok diantang tok Nun para miyarsa pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta badhe kasampe ya bayaran iki gandeng sing nonton ming sithik tiket tele payu sithik ya sakanane dikake wong wedok ladies first Matur nuwun ya Pak. Wes gak mulai. Ora nyawang sinden kowe. di mulai bareng apa arep ngojek dhewe Lah mau ora mangate bareng. ya mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung Loh, sampean ndek utang aku. utang apa Ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut dudut dhewe. Mbak. amboke udut tekku omah kae ana kae Ma udutmu gegeden. wis ora urusan aku kok napa ya ngapa rokok-rokok siji wae iki sewengi iya lah ya ngono Pak nggih ya Wes gek rono wes. tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana